Gosik. Kowe mau ngrembug pesisiran Mataraman terus banjur ngrembug Mataraman romantik kuwi karepmu piye? Ngene. Saka punjere dhisik Mataram kuwi ana loro. Sak bubare pecahe perjanjian Giyanti. Ya kuwi Mataram klasik sing diboyong ana ing Ngayogyakarta karo Mataram romantik sing kratone pindah ana ing Surakarta. Dadi Surakarta kuwi ya klebu Mataraman. Iya, jane klebu Mataraman. Ning Mataraman romantik dudu Mataraman klasik. Lah pesisiran Mataraman mau ngene. Tebane daerah invasi atau daerah kekuasaane Mataram kuwi nganti tekan Brangwetan. Dadi Ngawi, Medion, terus Blitar, Trenggalek, Tulungagung, Kediri kuwi mlebu tlatah Mataraman jane. Lah ning kuwi kan ana ning Provinsi Jawa Timur. Iya bener. Provinsi Jawa Timur kuwi lak daerah administratif pemerintahane. Ning secara lokus budaya kuwi klebune tlatah Mataraman. Oh ngono ya. Heeh. Mangkane kanca-kanca iki nek kon jula-juli ngono ya bubuhan. Aja kaya ngono kabeh duwe budaya dhewe sing ora kalah endahe. Bener, Nuk. Bener.